Mas John manis kapi panas neng ora dadi boyo bang opo Mas John abot sangane neng beda yo Mas John beda wak dengi wisan opo Mas John begini kan nek to sing ayu-ayu percaya neng desaku iki Mas John wis paling rame pokoke pagelaran dinan iki kudu diramekne yo Mas John. Ini orang dadi boyo pangopo ya di mulai dinan iki pagelaran Agung Mulis diwiwiti di yo Yeah.
jeros. Balik kita bikinnya ya, mari mas. Ada ya sendok. Si Dene kok sore? Si Dene kok sore? Nyapa dadakan?
Oh,